Awur ya Rom. Awur karo ibu-ibu. Awur karo bapak-bapak. Awur kabeh. Wong keker. Diet. Bret. Pretotet. Jet. Wek. Apa sih kejepit? Weh, mendi. Iya. Rong. Wis sholat asar durung rong? Durung? Ya sholat beli rong. Ah? Bismillahirrahmanirrahim. Allah Akbar. Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Sholat rong, sholat teh. Madep mana sholat mah? Ngulon nah. Masa nggak mengguri? Nun. Duit. Rong, iku niringan. Siapa kuno? Ika. Rong. Nemu apa Rong? Rong. Iku mono. Aja nangis rong. Menjaluk duit, nyemono, gua nang ongkos. Iya, kewer kau duit. Why? Halo cewek. I love you. Ciluk. Bye.
Bah. Rong, kebetinan kuno. Rong. Rong wis sore ya, Rong. Rong wis sore jagat Rong. Mana jaluk ongkos beli Rong. Rong iku sintrene dibuka Rong. Iya iku, sintrene iya. Dibuka dingin Rong. Barongnya baru lulus sabarnya Rong. Iya, bener. Iya karuan. Konang baliknya mandi Rong. Emang trisi, ya wis. Los, konang ongkos dibuka dingin iku sintrene Rong. Ayo player musiknya Dewi. Iya. Ya. Apa aja?